Sura Bira jayaning rat lebur dening pangastuti lumereke mangsa dening Sirewanci maglar gumelar negari Ngastina wis ngancik jaman Kalimataya. Kali tegese jaman Mataya mengku swaraos obah. Obah waing jaman labet Ngastina wis ngancik sabidaring perang agung darah satwarga Pandhawa lan Kurawa. Ing madyaning Tegal Kurusetra ingkang sinebat Bratayuda Jaya Binangun. Sanadyan wengi sing peperangan amung 18 dina parandene wenang sinebut perang gedhe labet kathah para ratu Brahmana satriya ingkang gugur ing palagan Kurusetra. Pandhawa ingkang minangka dutaning adil nyebar dharma suci ambrasta tuk sumbering angkara ingkang kasarya dening para sata Kurawa. Samangke para Pandhawa sakluwarga wis boyong mring Praja Ngastina dening ngasta pusaraning adil jumeneng nata nenggih pambareping Pandhawa jejuluk Prabu Kuntadewa ya Darma Kusuma Yudhistira ya Risang Kalimataya. Hemangke sang nata kepareng miyos ing siniwa pelenggaing gampar genta parandene hamung hanjegreg datan mubah datan musik wadana tumungkul netra kumembeng awit rumaos ngendhong dosa ingkang matumpa-tumpa. Bungguling para Pandhawa ing Kurusetra mawa pangorbanan Ratu Satriya Dwija para punden ingkang dadi korban kajayaning Pandhawa. Mangkono tanggap ing sasmita Narendra Ndrawati Sri Bathara Kresna miwah Nata Mandura Sang Baladewa sigra ngudicara mrih lejare kang lagya nandhang wigena. Kumalayang lokaking katyuping angin padu parani ningkan pura kipun Nuwun sewu, Yayi Samyaji, Yayi Puntadewa kadangipun kakang. Menapa darmanipun kawis tingal rengu lan boten rena ing penggalih. Pandhawa sampun paripurna angemban dharma jejiban suci ladi dumateng keparenging Diwatadi mbrasta tuk sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa ing madyaning perang ageng Bratayuda. Nuwun sewu,
Yayi Puntadewa menapa kinten-kinten paduka mboten klentu ing patrap dene paduka namung kegubel ing rasa susah menawi saking pamawas kula kedahipun paduka miwah para kadang Pandhawa muji syukur dumateng purbane Hyang Agung awit pinaringan kajayan ing Bratayuda Kurawa tumpes tapis tanpa sisa dene Pandhawa wetah boten wonten ingkang pejah. Koko Prabu Mandura miwah paduka njeng Koko Prabu Indrawati pepundhen kula ing Marcapada prapting delahan. Kula rumaos kebak ing dedusan lan dados sumbering kacintrakan. Nadyan kathah ingkang mastani bilih Bratayuda menika perang suci. Nanging nyatanipun mentala kejem sarta wengis. Buktinipun kathah nuwuhaken pangorbanan saking para pinisepuh, para dwija, para kadang, putra Sentana lan kawula ingkang tetela boten ngertos kentang kimpul sarta pojok pleret ting lelampahan pating jerit rereyongan kesempyok ngaragan awit wengising paperangan. Bedahipun menapa Pandhawa unggul ing yuda lan ngraosaken kamulyan kawibawan menawi ngurbanaken tiyang kathah. Koko Prabu barekakanku ndak jaluk kuwi aja ngiling-iling marang lelakon sing wis kepungkur. Kuwi aja ngiling-iling dumadine Bratayuda. Kuwi aja nangis sing jejeg adekmu sing santosa batinmu. Yen kuwi tansah ngrembug Bratayuda kaya ngono kuwi. Aku dadi kelingan Gatot Kaca mati merga dadi korbaning paperangan. Werkudara. Apa? Kowe iki satriya apa bayi? Kowe kuwi satriya apa bocah? Satriya nek gembeng kaya ngono. Sing mati kuwi ora mung anakmu tok, kabeh anak Pandhawa wis entek. Para tuaku Rama Prabu Salyapati uga wis seda. Aku Ramayuda kaya apa sedhiye wong tuwa kelangan anak ning mbok aja nangis. Mergo yen kowe nangis kaya ngono kuwi aku dadi kronto-ronto ngono. Iki piye kok malah nular rene iki lho. Le menggak le mengi ngadine aja nangis kono malah saya gendeng kaya ngono. Kyai Kresna kono kaki ndang pernah no rasane adi-adimu kuwi. Lakone abote kaya ngene. Nggih kok tak matur nuwun sewu. Yayi Puntadewa kula kinten namung jama pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen saklebeting kesusahan. Namung jama pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen saklebeting kesusahan. Kula aturi inget bilih tekliwering kahanan mobah musik ing swasana mboten badhe uwal saking pamerdine Hyang Agung. Mila menawi mulat gelaring Bratayuda yen karaos Pandhawa kebak ing dedosan karana tegel tega mentala dumateng sedanipun tiyang kathah. Nanging menawi saking petang kula Pandhawa menika dutaning pangeran ingkang kajibah ngayahi dharma suci ingkang datan kalepetan ing dedosan. Dasaripun menapa? Sepisan Pandhawa mboten menang anduwa kodrating pepesthen bebasan kridaning ati tangkuwawa mbedhah garising pasti budidayane menungsa tangeh sembodo ngungkuli purbane kang kawasa menika sepisan. Angka kalih
Bratayuda mekaten dados sarana kelampanipun ujar lan kaul tagih tinagih antarane utang piutang miwah rampunge babakan ingkang tiyang anggadhahi lepat lan dosa. Dene angka 3 Bratayuda yekti dados rana sirnaning Budi Candala icaling watak murka sarta musnaning hambek sadu ingkang kedah mrawasa dumateng angkaraning bumi tindak siya ingkang dipun sandhang dening para Sataprawa. Werkudara apa perkara kowe kelangan anak ya kuwi Gatotkaca aja nduk pamerake marang pun kakang. Anakmu mati bergagah dadi Kusumayuda ngrungkepi bumi Pertiwi beda karo anake Kresna. Bomo kae mati sing mateni aku dhewe apa kira-kira si Adi tegel nglakoni kaya pun kakang. Mula biyen kuwi ana crita, ana sejarah utusaning Gusti ingkang diperintah dening pangeran supaya mbleh kelawan anake dhewe. Gandhengi perintahe pangeran mula banjur diestokake. Nalika anak mau bakal dibeleh lan dipateni banjur diganti disalini kanthi wujude wedhus utawa mindo. Mula nganti ripalungguhan iki ana pengetan sing diarani pengetan kurban. Nah, apa to maknane kurban? Menungso ki aja banget-banget anggene gondeli lan gandoli babakan kadunyan nadyan to kuwi katresnan anak bojo keluarga kuwi katresnan kuwi kagungane pangeran yen sak mangsa-mangsa dikersakake bali menungso ora bisa awel lan brundel. Werkudara sanjrahing kan puspita asliring samiron ombre sakar kadung ngaskan dan mawek raras menaning driya Ndorowati kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami prasasat lumampah wanci pangkong kepapak obor sewu saksampunipun kula nampi dawuh pitutur paduka dados padang tetrawangan raos sing manah kula Koko Prabu. Namung kemawon kalilan ingkang rayi nderek matur sak rampunging perang Bharatayuda para Pandhawa sak keluarganipun sak mangke sampun boyong dhateng negari Ngastina ingkang wigati nenggih tetulung dumateng
para ingkang dados korbaning paperangan panenggih tiyang cacat bocah lolo para waranda ingkang sami nandhang kasisahan lan atur uninga bilih Yayi Nakula lan Sadiwa dinesamangke mapan wonten ing Mandaraka ngreksa dhumateng negari Mandaraka saksampunipun tinilar seda dening Rama Prabu Salyapati. Kula kaliyan Yayi Werkudara mapan wonten negari Ngastina mung emanipun bingung raos sing manah kula wiwit Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina. Yayi Arjuna menika mboten kempal manunggal kaliyan para kadang mboten cetha wonten pundi papan dunungipun. Lenglenging priya mangu mangun kung kandhuan rimang lir-lena tanpa kanin yen tantulusa mangku sang Dyahutama mangkono Sri Narendra Sinarendra mudha wuwus nyolon hangrapa kakangku aja banget-banget anggenmu menggalih lungane Janaka. Mestine kabeh sing lenggah ning kene wis apa karo watake Janaka. Nalika para Pandhawa nemtokake bakal boyong budhal ning negara Ngastina. Janaka le mangkat dhisik dhewe mlayu banter gendring sipat kuping. Mergo dheweke goleki jantung atine ora ana liya kejaba randane Duryudana si Banowati. Aku iso ngoleh-ngolehi lan aku iso greboh palungguhane iki Janaka lagi mbebeki lagi gendhengi karo Banowati. Nuwun sewu Koko Prabu. Menawi bab menika babar pisan mboten kula nalar, mboten kula gagas nanging atur uninga Swargi anak kula Abimanyu anggenipun bebrayan kaliyan Nini Utari menika sampun anggadhahi anak lanang utawi yoga jaler. Ngantos pripalungguhan samangke dereng pinaringan pusaka nami. Sapejahipun Abimanyu kedahipun namung Janaka ingkang wenang paring pusaka nama dhumateng anak Abimanyu kula wau Koko Prabu. Jagat dina kathaya jagat mangsangkara. Inggih Yayi inggih. Kula sampun tumanggak dhumateng sedaya pangandika paduka lan daya-daya. Supados Yayi Arjuna mboten kedangon anggenipun lirwa ing sesanggeman. Kula nyuwun pamit Yayi, kula nyuwun pamit. Prasetyaning manah kula mboten badhe wangsul dhateng negari Ngastina menawi mboten gandeng tanganipun Yayi Arjuna. Yen tetela kados mekaten mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka Jeng Koko Prabu Ndarawati. Mata Kresna lan Andika Yayi Prabu Kanywa
ngalumpruk datan garbe karkat kaya linala senata bebayune panenggih sadya panengah Pandhu Raden Arjuna ya Raden Janaka kaya wis pupus pepes kang dadi pengangen-angene nalika boyong marang negara Ngastina manjing jroning kedhaton kadilengleng noleh ngiwa suwung noleh nengen sepi datan manggihaken mutiaraning rasa nenggih randane Duryudana sang Banowati pramila sigra anggentring manjing jroning wanagung liwang-liwung senadyan repat Ponokawan Kilurah Semar Gareng Petruk miwah Ki Bagong tansah sumanding parandene Tang Kuwawa ngicali dumateng linglunging rasa sang Raden Arjuna pontang ranting busanane uget sadulita melai-lai nuwun sewu Den Ndara Dananjaya pancen teng donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahe katresnan kula wangsuli atur kula teng donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan kosok wangsulipun teng donya niku mboten wonten kesusahan sing ngungkuli panjriting katresnan wong tresna niku nadyanta dialing-alingi gunung dialing-alingi segara amba dielekke kalih sapa-sapa niku malah dimusuh niku kowe aja ngene kuwi dosa kok ngelekke ngoten dimusuh niku mangke biasane ngrokok ya dikeki ning niku mangke iso ora dikeki malian ngoten nah kesusahan sing banget nyenengake niku kesusahan sing banget nyenengake niku lamun to kangen karo wong sing ditresnani ning di WA rambalesi ning kono nyetatus terus
Niku sakitnya tuh di sini nih. Kula mboten maido. Sampeyan lak nembe edan kepayang ngengkleng bingleng kalian Banowati gitu. Kula ngerti. Sampeyan nganti rabi wong wedok pira-pira niku janjane merga sampeyan ceklek batine mbiyen ra kelakon Rabi Banowati merga si Banowati palakrama kalian Duryudana mula sampeyan le ngumbar nafsu rabi karo wong wedok pirang-pirang. Karo iki ra cocok, karo iki ora kaya Banowati, karo iki ora kaya Banowati nganti rabi ping 1000. Sakniki desa pundi to sing dereng nate jenengan inepi omahe niku desa pundi? Lah, perkara sik enom jaman umur 17 nganti tekan 20 monggo. Sampeyan sakniki wis umur swidak lho. Parandene sing gendhengi karo wong wedok. Sampeyan ngibarate srengenge niku pun mangklung wonten jagat kilen. Yen kanggoku Ndara Janaka iki malah srengenge jam 12 awan. Wis sik panas-panase aja delekne mar. Lah nganti kok elekne terus ngono iso lho kowe bayaranmu malah disuda kowe engko. Umbaren ae aku ora maido. Iki jenenge Banowati pancen kaya ngono lho. Pawakane jarang teji, kulite le merusuh kaya ngono kowe. Le rembukan iki marake nentremke rasa. Rambute ngandang-ngandang wis saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek cirine iki Banowati. Dasar wasi sembodo sulalan wiraga elok ing wadana ndudut rasa ira mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulak sajak njejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke awake lemu-lemu lencir kuning awake lencir kuning tur angemu giring luwes saya kewes marakake gemes kowe malah kaya setan ngono ora ngelekke darane parandene malah ngracun kaya ngono kuwi ora pantes dabar pisan. Gus. Sampeyan niku satriya, nggih. Sampeyan wis kondang dadi lanang ing jagat lancuring Madyapada. Kudune sing mang penggalih sakwise Bratayuda rampung, sampeyan boyong teng Ngastina piye carane ndandani rusake negara Ngastina sing biyen wis diungkreh-ungkreh karo Duryudana. Diurak-arik karo Duryudana. Duryudana nika dadi ratu wonten negari Ngastina sadurunge Duryudana sang Destarata. Destarata dadi ratu 32 taun wis ngurak-arik kalih Ngastina. Si Duryudana nika dadi ratu 10 taun ya wis ngrusak negara Ngastina. Aja nganti sampeyan nguasani negara Ngastina mung setahun ning malah kawulamu kabeh do melet-melet iki mangke. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis sang maweh kandrung sabarang kadulukir moyak mayik kumaris sang kandrung